Allah, berikanlah hamba rezeki jangan banyak-banyak ya Allah, cukup 10 M aja ya Allah, dan berikanlah hamba cucu ya Allah, tidak usah terlalu cantik-cantik, hanya seperti Mia Khalifa ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Amin ya Allah. Waktunya menjadi pahlawan, walaupun waktunya sudah kesiangan. Panas ya. A few moments later. Untung aku pahlawan. Apa tadi, Mas? Aku nak jadi pahlawan. Sama nang di Mas. Bukaan bensin kek. Bisa sih. Iya wis. Aku nak jadi pahlawan sih wis. Mula cewek edaman iki wis. Loh, sepeda aku nang ndi? Oh iki guys. Apa iki? Baik ketoran iki wis dengan bensin wis. Iya iki dengan bensin wis. Arep nang ndi? Iki kayak Mas ngisi bensin. Soalnya iki pedaku 3 tahun semenjak buru tuku urung tau tak isi bensin kayak. Ya isi ini kaken. Iya, aku nak isi bensin sih. Kemana-mana. Sampai itu beda pancet, tapi kok isi bensinnya paling diisi nang botol itu penuh. More moments later. Mas bensin Mas. Mas bensin. Piro? Oh, Mas, iki ada botol lempenannya aku Mas iki Mas. Dari tuku bensin. Iya iki guys sepeda aku iki. Ndi anune? Iki ning jero jok. Gak kena di gawe yo sepedaku yo. Entek bensin iki. Benu kon iki le. Kok sampe sih? Wong ka ono mesin ngene yo le. Terus piye yo guys digawe iki? Yuk, wong les yo le. Wong bensin iki lho. Apa iki randene? Iya. Ojo benu-benu ta le dadi wong le. Bongo lare iki ae. Apa sih iki? Los. Los. Iya. Kon maneng. Tuh. Diangkat. Nah, wis. Wis sih. Lapo si bensin-bensinan. Nah, ngene kan wis kena kok. Kena iki. Wis cobaan. Le, jangan tuku bensin eh. Ya wis, semuanya wis. Oh. Doliku. Oh wis, sakit hati aku, sakit hati. Oh wis. Gedang kok merusak aku, Bang. Wis, aku bar kalau aku. Oh, aku lek nyamuk. Lho. Iki gedangku. Aku gak terima. Oh, aku sakit hati aku. Wah, bro, gedang aku dirusak lagi ya, Marek. Piye arek iki? Jadi anak-anaknya kudu tangguh jadi pejantan.